Bila engkau berbicara, lain di bibir, lain di hati. Dan bila engkau berjanji, selalu engkau ingkari. Mas Roni Desen, kayak ini Mas Taib nyanyi munafik. Mangkane desen kula nyuwun sedaya pun kantos dados tiyang munafik. Jaman Rasulullah nggih enten tiyang munafik nggih. Ketok ya mubli Islam tapi malah ngursoi. Ha, kula nyuwun sedaya niku nggih enten dalil Al-Qur'an enten hadise monggo ngaji tengere tiyang-tiyang ingkang munafik niku dos pundi. Tapi sing jelas nek kula sedaya tiyang awam niku pokoke kula nyuwun sedaya kok nek janji ngingkari nek iki amanah ya mblarah niku berarti tiyang munafik. Mboten sumpet omonge kalih tindak lakune netasen. Mangkane hati-hati aja sampai dadi wong munafik. Munafik niki walah wis klebu neraka nek jenenge nang tobat nggih. Alah aja sampai dados tiyang munafik. Nek iso dados tiyang sing iman, sing amanah ya omonge ya kena dicekel. Nek janji Senin tak kei ya Senin dikei tenan. Aja sampai Senin tak kei wah tok Rebo tok Setu lah malah ra dikei lah netizen. Monggone kula sedaya lagu munafik niki direnungi insyaallah menceng napa-napa nek direnungi enten maknane. Kula kinten cekap benjing disambung melih ancane sekedar penyemangat ibadah. Monggo sedaya selalu berbuat kebajikan. Sik kula nyuwun sedaya dados ingkang bejo donya akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.